ingkang puspita arum kasliring samirana hamre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya putraning sun ngger bocah gagah Wijasena sena Kunti tali brata ibuku apa nyeket marang Kanjeng Ibu adoh sunawi caket sun raketake ya semlutus naning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena duwe ati bungah awit wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake Basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti buan swiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak tomali pujuk pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta tak pundi mustaka tumapak Jaja dadi jimat mengko anakku nggih Wijasena sakwise prayoga ngadhep mun dadi kejoting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Ibu Randyanati bungah mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetuni tangis ana sedaya kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora ngetini wong wis mati Patri pitah ngarca padha kudrat pring Gusti sing kabeh menungsa bakaling nampa kalbu dulur nang mirit petikusan iya ning titenane wong mirit petikusan sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen hang wong mirit petikusan mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah wae rondo pinggire apa ya ana ngendikane Pak Kiai Makmuri anak nang kono duwe nang kene duwe decer ana rene ning ora tau dopeni lali ya ana informasi saka pusat utang Mbak Yune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong mirit petikusan wisara mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantuang lu kok ngono lu mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil nganggo semeram-merem kurang malaikat Israel biasane matine luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja lungguh lendean ndak mati gase eman-eman engko dudane ndak do glayaran lu kok ngono wong kang wis lingguh lendean tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu susah awit ibu nampa wis ing Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Seda
nanging ora entuk jatah ing swarga Sena. Wijasena satriya gagah piteksa godhek wak simbar jaja. Klereng-klereng lamun angunantika pindha klereng ing Simaludra. Kunti tali brata ibuku, iya Sena, anakmu bocah murang tata. Krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga branta atiku. Iya, mula prasetya ora bakal bali nang mirit petukusan. Nek urung lakon ngunggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah. Bungah rasane atine wong tuwa. Ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugemi apa kang dadi kandhamu Sena. Wijasena Satra Pandhawa. Gunuman milih tak ugemi kesempatan tak gawane mati. Bagus. Wong to bakal melu ndedonga saka mirit petukusan nggih. Kasempatan jangka sedya kang utama bakal golek swarga. Pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati. Tan yata kamangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena gregah yayah sinipi. Gesahipun Raden Wijasena lamun katungga sowan Sang Guru Begawan Durna wonten ing kapanditan Sukalima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah murang tata sowan guru mboten nilar supasita dinom Sang Mandra Lila Cendra lakune Wijasena liyah yuk tanpa larapan. Pandita kang demun ngudar pangandika ngudar ngelmu kang nyata limpat ngudar ngelmu samudana
pojok pamadyan ning laga manggol tombak menang kendhewa walah lole kondok Belkudus monyor-monyor selikur dina kobel ngos kemprit gantil buntute henel-henel ora sisip nggon kula praptan Wijasena ngger padha basuki muridku ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku walah lole kondok Belkudus manyar-manyar yo ndak tampa ngger bekti lan puja ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono sawise meneh yoga ngadhep nepi gati apa kuwi ndak awan-awan gedarang-darang ning mirit petikusan kene bakal takon apa ujare mbok bakul Sirambiwara kabar ndak tombos kaya ibuku Kunthi Talibrata bapak useda ora entuk swarga ki bener ora Durna bapakku coba sawangan ning kaca paesanmu walah lole kondok Belkudus monyor-monyor ndak sawangan kaca paesan nyilih mak lampir mben malam Senin nang Indosiar Mariatun ki nonton to Tun Juwaria Mbak Rondia nggih Nurul nggih Uswatun nggih Tia nggih Mbah Urip bener lamun Sinuwun Prabu Seda entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengin bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono iya aku NU ora NU ane NU bisa nek liyane mbuh aku dudu rombongane yen ngono bisa abot sangkane rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengen golek swarga wong tuamu sing wis seda anakku ngger Kirna kok Kirna Sena Kirna ki bojone Pariyah paduk gawe mulya. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas persik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari, resik lahir batin jero. Lah nek wis resik lahir lan batin, Ger. Sliramu enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang ndi panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram Durna pinter dalil Quran Durna pondokan kok nek wis ketemu kiblate njur kepiye nah nek wis ketemu kiblate ngger sliramu enggal-enggal manungku puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyae kan dicara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur ndak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ke basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fawa kirdun artine apa matur Pak Kiai Agus Abdullah Fakih ngulak diterangake nek aku ndak ndarani gawe-gawe ngulak terangake sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek lho kok ngono aku rung tau weruh kethek wiridan padha berarti ora wiridan kethek anggonku manembah kanthi cara sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa iki bolongan hawa cacah sanga dumung raganing jalma menungsa nek ora ditutup nganggo ibadah ketlarung tumindak angkara murka menungsa maksiat ning gara-gara apa to gara-gara bolongan hawa cacah sanga cara wong mirit petikusan kok buntet-buntet mesti ora ana wong maksiat iya ning ora ana wong manak nang apa buntet nyuk bolongan hawa cacai sanga ki pratilane apa pratilane tutuk siji iya irung loro bolongane ditung 3 mripat loro 5 telingan loro 7 sing loro goleki dhewe kapan pas adus
ambok golekake prek kek ngaji kok prek lagune dono kaya ngeyel anggonku manembah ngibadah gawe apa minta jataing swarga bocah murang tata ngene iki nek ndonga padha ijabahi aja kuwatir ngger Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih ora bertakon Mbak Yusulase sapa bojone Jaswadi monggo wis ngendika nang Quran utoni astajib lakum do nyuwun sira Allah ingsun mesti bakal ngijabahi padhang atiku takon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari ana telenging samudra adoh tak oyak cedhak ya tak gayu pamit budal wong to mele ndedonga saka mirit petikusan kan kasempatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal golek swarga wong tuwa ning sadurunge budal ape nek nglak wedange dombe dhisik iya tak ombene wis mbok ombe ngger wis manis ora blas ameng aku wae kok kon manis ambok seprit ora doyan njaluk pamit budal prayoga ngati-ati kesempatan joko sedya long-long kabeh anjang lang pandang moncar tatur ketunang sira pingtang padang Sasara maruta ya samangananung mananung siung nyama wangis hong tete iwang kala ludra yu benari Satra kaglur jak-jakan turut mirit petikusan sapa Satra panenggak ing Pandhawa Wijasena aran kula kowe sapa tepungake aku kang aran Ditya Kala Dakjal Laknatullah sapa Ditya Kala Dakjal Laknatullah buta jenengane aneh buta anyar kowe jak-jakan turut mirit petikusan dikara apa ngedotake jangkah sikil krecete ati tekan ditudu urusanmu sengak jawabanmu ya kowe nek karo para kiai kowe prene apa pendereke nek karo Pak Lurah balane mungsuh aku kowe ndereke para kiai ndereke para alim ulama ndereke tokoh masyarakat ndereke aparat pemerintah ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat dianggap mungsuhmu jalaran apa ngono kowe program mungsuh aku tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora ana sapa balamu sapa mungsuhmu mungsuhku pejabat sing jujur-jujur
sing adil sing mikir kesejahteraaning rakyat pejabat model ngono kuwi mungsuhku. Balamu, balen aku pejabat sing garong duiting negara, nguntal duiting negara nanti blenduk wedeli ngono iki balane aku. Nek ngono aku tak takon, Gayus kene karo kowe perne apa? Ponaang. Ahmad Fatonah Adi sing korupsi proyek EKTP ke sapa? Oh, kae kirik kae. Nah, ora entuk muni ngono kowe. Wah nek buta kowe bebas. Wah nek kiai muni kirik ora entuk. Sintes muni iki sapa? Buta. Wah nek kiai ora entuk. Nek kiai aja muni kirik segawon alit. Nah. Sing ngethoki nebangi hutan nang Aceh karo nang Tapanuli karo nang Padange sapa? Wah kae garong-garong negara kowe. Ya balane kowe, balaku. Ya melu krebelang ora mentok nguntal glondongane kayu. Aku bakal goleki swarga wong tuaku sing wis seda. Anak saiki mulya uripe nang mirit petikusan. Sing rekoso dhisik wong tuwa, sing labuh dhisik ya wong tuwa. Saiki wis seda tak goleki swarga aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Gelem minggat ora? Ora minggir. Ora gelem minggir idak. Wah, gagak koplo koyo ketim ya. Saya dalwarara samyor kang lintang kumedhap. Wayangane kiai lak rada cepet to niki. Jejer pindho begalang langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Tesanya madya ratri lumrang kandaning pos pito karyaning putya nira sang Dwijawara ambrengeng swaraning madu branta ler swaraning madu branta menyung sumsarine kembang sampun paripurna ngenya Pancakara Raden Wijaya mengsah rasaksa Dakjal Laknatullah kesasar yuda mlajar sang Dakjal Laknatullah
Raden Wijasena gita-gita ngupaya swarga manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa kan puja Hastungkara mandring donga sundul kayangan jlunggring saluka satemah andadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandaning gara-gara gara-gara dadi geger kayangan jlunggring saluka ya gegering para dewa geger kayangan jlunggring saluka dados sarana jumuduling punakawan cacahing papat ingkang dipun pandhegani dening Kyai Lurah Semar Badranaya. Dherekaken putra pambajeng Naragaring Panenggak Petruk Uragil Bagong sami gojeng manira sing tlatah mirit petikusan kapiarsa rengeng-rengeng ndendengaken sekar eling-eling Banyumasan. Kang Gareng Kang Ubuga awak dewek dilendhek hajati masyarakat mirip petikusan pengajian kok njut disambung nganggo wayang ki tujuane apa weh dakwah agama sinambi nguri-uri budaya wayang ki tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing nganggit Giri nata Sunan Giri sing nata sing nglakokake njeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau, NU. Jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro rata bro, mudar iki aku.
Wayang wis kok kira ta tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang setembung wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Tegese wong Islam duwe kewajiban didik anak putu. Kanjeng Nabi dawuh kamit umur 7 tahun wis dilatih salat. 10 tahun angel salate gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo ucapan sing gampang dipahami. Salat ki wajib hukume, lakone ganjaran swarga besok panggonane, tinggal dosa neraka panggonane. Gandeng wayang maknane wajib sembahyang. Mula dalang, sinden, yoga, masyarakat nek seneng wayang ya aja lali salate. Mulai seneng wayang ora tau salat ki wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane. Ben mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Aja seru-seru gong nek ana meteng tuwa ndak rogol. Apa nerang gawe meneh. Kanggo sing nonton, weh sapa tontonan iso dake tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki kuwi iso akeh wong Jawa ora bangga karo Jawane. Wong Jawa ning wis ora njawani. Seneng putrane pinter bahasa Inggris nek ora ngerti basa. Takoni mbae apik, makmu nanti le mbroh kaplane minggat ring digawe mending ngono. Nang desa saiki nyebutke ora patut. Nyebutke ora patut priye? Tegese nek nyebutke wong tuwa ke paling dhuwur nang desa ke bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Nek ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Desa saiki gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tungkae teng plethek, mami bel gedes kuwi. Tungkae teng plethekne lak yo nganggo skincare laine glowing. Ini lak tungkae mlethek tetep poyoki. Banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkae mlethek. Aja seru-seru sing nyinden ndak tersinggung. Ora. Nek ki tungkae ora mlethek kayane. Kayane ngaku ratu weruh. Nah, wis. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Papi kok ngarit? Pulangnya nanti bawa apa ya mami? Blarak untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf. Mami bel gedes kuwi. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sakdune nonton isaan bar nonton subuhan. Nonton wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan pengen mulya nang swarga. Mrungus nang neraka. Nek kuwi wayange apa, Gong? Wayang ke pokoke apik, luwih apik timbang sing gek mrisani nang mirit betiku syat. Lho kok ngono? Ngono aku truk wayang lanang wedok tak campur dadi sinangku tak wis pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kon meteng dian apa? Anek sing dicampur dadi nang kamar lanang wedok menungso dadi apa ya, Gong? Oh, kowe dadi LKMD jari Pak Lurah, lamar kari meteng dhisik ngono lho. Wayange apik. Apik kok tinggalane wali Gusti Allah. Ya ayo diuri-uri wong ke pancen budaya sing adiluhung. Petruk apa? Kang Gareng. Upama kowe urip nang alam donya kok diwenangke milih kepengin dadi apa jane, Truk? Wenang Nalendra Gong Binethara sinembah para kalwa sinuwun mancanegara sugih bandha sugih panguwasa sugih wedokan. Sugih wanita. Kaya to Prabu Dasamuka. Sing mbok pilih kok Prabu Dasamuka. Wah. Nalendra Gong Binethara sinembah para kalwa sugih donya sugih bandha. Wah, duwe aji jenengane Aji Pancasana. Mati sedina kaping 7 angger tememplek bumi isih urip meneh. Menangang. Merga menangang. Prabu Dasamuka duwe Aji Pancasana. Ning Dasamuka kalah karo Raden Anoman. Anoman Aji Mantri rikala Anoman goleki Dewi Warasinta nyatane ke taman Aji Mantri dia datan kene kuwantene sirna Margalayu. Waduh. Modar kowe truk sagara dadi apa? Anoman. Sing penting menangan. Raden Anoman iso ngalahake Prabu Dasamuka ning Raden Anoman kalah karo Ndara Gatotkaca. Aji Mandri Degdaya iso ngalahake Prabu Dasamuka ketaman Haji Narantaka dil datan kinekup kuwantene sirna Margalayi. Mudar kowe Truk, mudar. Dadi apa, Truk? Ndara Gatotkaca sing penting menangan. Tur iso mabur sama-sama nglongok wong adus bareng iso.
Ndara Gatotkaca duwe aji Narantaka. Ning Ndara Gatotkaca karak sektiya kaya apa? Kalah karo Ndara Janaka. Sebab Ndara Janaka ki ya pamane tur ya maratuwane. Mula pinter kaya apa mantu cocok nyeranyak karo maratuwa ndak kualat kaya mantune wong mirip petikusan. Priye, Truk? Arek dadi apa? Ndara Janaka. Kurang bagus, Truk. Macak. Sing penting menangan. Ndara Janaka iso ngalahake Ndara Gatotkaca. Ning Ndara Janaka kalah karo Kiai Semar Badranaya. Lho kok ngono? Ndara Janaka ke mbok arak tapa nang ndi diderekake Kiai Semar Badranaya. Dadi Kiai ngerti wadine Ndara Janaka mesti kalah. Waduh. Wis dadi Kiai Semar Badranaya kangelang mondok terus ora apa-apa. Ya riadah njur. Semar Badranaya iso ngalahake Ndara Janaka, ning Semar kalah karo uler. Kok kalah uler piye? Kowe nek gelut karo Semar ora semanggo pusaka, Semar ki angger cekelake uler doyakake mesti mlayu. Priye Truk arek dadi uler Truk? Sing penting menangan, dadi uler. Uler iso ngalahake Ndara Janaka ning uler kalah karo Cangarit. Lho kok ngono? Cah mirip petikusan gek ngarit. Mbok ana ulere nek sukete apik-apik ya babati pakake wedhus karo pakake sapi. Wah wis ngono dadi Cangarit. Cangarit iso ngalahake urel ning Cangarit kalah karo blarak ngadeg. Lho kok ngono? Ya disaweni. Angger wis dikeki barak ngadeg meneh gek ngarit strek-strek duk ana blarak ngadeg. Waduh ora wani iki. Ora entuk ya. Lunga kalah karo blarak ngadeg. Modar kowe, Truk. Arek dadi apa Truk? Blarak ngadeg sing penting menangan. Blarak ngadeg iso ngalahake Cangarit ning blarak ngadeg kalah karo rayap. Lho kok ngono? Wah wingi ana blarak ngadeg kesenggol brol jebul entek pangan rayap. Dadi rayap iso ngalahake blarak ngadeg, rayap kalah karo pitik. Rayap ki ana 500, pitik loro, di wong loro ki langsung teli nganti mendol-mendol pangan karo pitik. Dadi pitik kalah karo wong mirip petikusan. Wingi disembelih ge pengajian saiki. Modar kowe Truk, modar kowe sewu dadi wong sapa? Dadi wong petikusan, dadi wong sing taat marang syariating agama, andhap asor lembah manah atine mesti derajate paling mulya. Kowe maksudnya apa to Kang Gareng? Di atas langit masih ada langit. Ora mandadak nyombongake kedudukan derajat pangkat bondo donya rupa sak panunggalane. Kowe apik nek ngono kowe. Heeh. Dadi RT gaya ana ndure RT ki singkatan kok. Apa rekoso terus. Ana sak ndure RT, apa kuwi jenenge RW rada wareg. Ndure RW ana meneh kepala desa nek nang desa nek nang kota ya lurah. Mula semang dadi lurah semang petakilan. Ndure lurah ana camat. Dhuwur camat bupati nek kabupaten nek kota ya wali kota. Dhuwur wali kota bupati gubernur. Dhuwur gubernur presiden. Dhuwur presiden kupluk. Maksudnya priye? Wong wingi aku weruh Pak Prabowo ki lak presiden dhuwure ana meneh apa kupluk. Nah, Prabowo nggo kupluk ngono wae. Artine awak dhewek aja sok ngegungke karo apa-apa, termasuk ngamal bar mbok gonggongake. Ya muga-muga sithik ngambadahe ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kayak kiye rawuh ndak selek kawaneng ngularak bablas ring kajoran. Oh iya. Lai gaku sak trita hemel-hemel nala gareng. Napa mau? Petruk napa Pak? Bagong ya Om ki paman ki lek iki bapakmu lho ndlower. Kowe nang kene padha seneng-seneng do bunga-bunga Ndara Wijaya lagi susah. Awit diaturi presa sinuwun Prabu Pandu Dewanata Sidara entuk jatahe swarga. Enggane Ndara Wijaya kon mondok kon ngaji ditirakati gedhe labe wong marang putra wajib ngabekti marang wong dina iki Ndara Wijaya gek golek swarga wong tuane melogong. Iya Pak, anakmu kon mondok sukune mati men gelem tahlilan yasinan maca Quran gawe amal apik njurung kowe tekan swarga. Lho wong anak wis mondok setengah sasi biayane entek ukese gemblung kok Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikersake bapake pondok pesantren Dluwer. Oh ya tak pondokne Pak. Dongae dadi anak putu sing saleh salihah. Ning aku ya karepe ya mondok karo sekolah Pak. Nang ono Usman Ridho kae lho. Ana SMP Penawaja Al Haramain.
Penawajang singkatan apa? Pendidikan Ahli Sunnah wal Jamaah ngono lho. Al Haramain ngono. Santri urung ana sing kok Kebumen, tapi ora usah, Ding. Adoh. Wah, aku nek kualangan santri kok kae ya mumet padha wae. Nggone ya urung patek akeh. Lan nyun berkah pandingmu karo para kiai, para alim ulama, karo sedaya sing rawuh garap mbangun asrama Pondok Putra. Nggih pun pembebasan tanah ampun alhamdulillah ajeng tak lekasi ngenjing nek kadosipun ya malah justru ngadepke poso arep tak lekasi. Nyun pangestu muga-muga lancar Allahumma. Amin. Nyun donga ora njaluk sumbangan wis akeh. Nek ana wong rono ngenehi ya ora tetep tak tampa. Petruk apa Pak awak dhewek arane punakawan pun wong pono-pono maknane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten jam pira truk setunggal kirang gangsal menit Pak yo